desa wis katur, Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Maka, Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Monggo dadekne Mas Tris. Luar biasa. Luar biasa. Yes. Ketinggal, Pak. Mangkane ento nanggap dhewe ben ketok. Mangsaku kok. Selamat malam. Apa mang jare? Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Niken Salindri. Sugeng dalu. Ketemu ana ing Desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kabupaten Blitar. Luar biasa. Iya. Kita bertemu lagi. Iya. Ngendikane Pak Lurah dulu pas zaman kecilanmu dulu sampean pernah main di sini. Emang aku pernah kecil. Tuh. Lah piye? Kan aku lo besar terus. Oh, besar terus. Maksudnya zaman SD. Iya. Nah, pernah main ke sini katanya Pak Lurah tadi pas kula rembakan kali Pak Lurah. Terus ini ke sini lagi. Wah. Alhamdulillah. Terima kasih buat desa Ngadipura. Semoga sak bibare nanggap wayangan dalu niki Desa Ngadipura Kabupaten Blitar dan sekitarnya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Ora lokaning malah kebak. Amin. Mugi-mugi panjang yuswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Terus mugi-mugi sedayanipun amin. Sing duwe utang muga-muga ndang apa, Dik? Ndang lunas. Amin. Sing jomblo muga-muga ndang Entuk pacar. Sing wis entuk pacar muga-muga ndang rabi. Amin. Nek sing rabi muga-muga Ndang meteng. Oh iya. Nek wis meteng muga-muga ndang pegatan. Wah, iso jlundrunge ngono. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Pak Kepala Desa. Bapak Kepala Desanya yang mana? Pak Eko, mana Pak Eko ngacung Pak Eko? Yang bernama Pak Eko. Pak Eko. Ah, iya ya yang hitam itu ya. Hitam rambutnya tapi apa? Pakai kemeja putih itu ya? Nggih. Oh iya. Sugeng dalu Pak Eko. Sehat selalu nggih, Pak. Mengke katuran mingga-minggi nggih, Pak. Nggih. Oke, sudah disiapkan? Loh. Apa kok sudah disiapkan ki? Maksudnya dompetnya. Apa? Oh, dompetnya. Rugi dong. Wah, iya. Masa munggah panggung rang. Gitu, Pak. Rang jaluk request maksudnya, Mas. Salaman sih karo Pak Dalang. Kan ndak mau aku kalau saliman sama wayangnya ya yang punya wayang no. Ya sama wayangnya dulu saliman sih. Saliman kok gur util-util tok. Lah ini tangannya segini. Kan mendekat tok. Ndak mau aku dicium wayangnya. Kenapa kok gak mau sama wayangnya? Orangnya aja. Ngene orangnya kok kimpenaneh lho kok sampean. Ya. Kok kimpenaneh luar biasa. Salim dulu. Wis kalih dilaki wi. Lipstik iso diusrek-usrek ning tangane lho. Kalih dilaki nganti ilang delokan tugel gulumu. Iya. Elek ya. Totoane nyowo lho Dik Niken. Tadi berangkat dari rumah apa dari tanggapan? Dari rumah. Oh, dari rumah. Aku tuh sakit, kamu nggak tahu tuh. Kok tanggapan karena aku kok sakit rumah saku. Ya berarti kan jaluk tombol. Ning kene duduk kene. Ning alun-alun loro, ning kene loro. Ya kan berarti kan tombone sampean Thomas. Lah aku kan duduk dokter yang bisa mengobati kesakitmu. Ya toh. Tapi kan kamu mengobati rasa hatiku. Setetek kan? Setitik. Setitik tenan, setetek gede. Terus piye? Lek ambo berarti setotok. Apa? Berarti
mengobati perasaan berarti perasaanmu sedang tidak baik-baik saja. Ya baik-baik saja. Oh, baik-baik saja. Aku ndelok wayange kuwi ndang. Yang mana? Sing wedok kuwi lho, kok mirip aku ya? Oh, duduk iki padahal rebu sinden kok iki. Oh, kok duduke berarti duwe neh. Eh. Dalah kok duduk wayange. Lah, iki ngono aku lho Mas, lho ento. Apa? Gawe sabuk ngene iki to, Oh, terus sabuk. iki hilse ngene iki Arep tak gawe jenjet ngarep jan iki. Piye to? Ora ya. Bisa jinjen ngarep. Wis kita go mulai ya. Loh, kuwi paitanku wae ngawur ae. Ya wis cium sik, cium sik. Kok iso wayange. Luar biasa. Iki besok nek besok ada tanggapan apa mboten Dik Niken? Oh, besok siang alhamdulillah enggak ada. Oh, enggak ada. Dolan yuk. Loh, besok saya dan Astabrata ke pantai besok. Besok Tenanan to? Tenan, besok pagi. Sesuk aku yo ning pantai karo Mayangkara. Pantai ndi pantene akeh lho. Pantai pacar. Duh, apa ki pantai kok pantai pacar? Loh, iya pantai pacar ki Tulungagung. termasuk Tulungagung apa Blitar ya? Oh. Oh, Tulungagung. Kalau pantai dekat sini tuh pantai apa, Pak? Kuda, pantai kuda. Oh, pantai kuda. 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 Heeh, jadi nanti pagi habis wayangan ke pantai. Ikut. Ikut muga. Ikut. Ruang saku kok luar Iya. biasa. Iki ngene, Dik. Sampean kan seniman yang lagi naik daun. Duduk mono kok gak kesel to? Duduk sing penak to. Duduk sing penak, Dik. Dik, Dipangku. Ya wis dipangku Mas Victor ae nek. Duduk sing penak to, duduk sing penak. Sampean kan seniman yang sudah naik daun. Apa-apa iso campur sari oke, pop yo oke, dangdut apa meneh, ya toh? Heeh. Sampean ora ketang sithik ae, ora ketang sithik njajal ndalang ning kene, Dik. Hah? Dalang to? Heeh. Lek trimo dalang yo kecil to, bar abar ki kok. Abar iki kalih kula anak apane lho, ora anak apa-apane. Upama gelem dalang kalah payu aku. Tenan, kalah payu. Gelem dalang tenan. Aku dalang apa lho, Mas? Dalang ki kok omong-omongan iki karo iki. Oh, ngono, Pak iya, Dalang iya. karo Bu Sinden. Oh iya. Ning sulukana sik sing ke lho. Sing ngendi? Songo sing isi bae Kang. Lho. Hah? Sulukana ku lho slendro Mbah. Tong-tongane, Mbah. Heeh. Nyok. Duduk sini lho. Dalang lho. Oh, duduk sini to. Ojo. Sini lho, sini. Oh, iya. Wah, bahaya ini nanti. Iki aku lagi ganas-ganasnya lho. Ah, situ madep sana no, Anu dalang. to, Bapak ingin to. Madep sana. Oh, siden tak. Heeh. Duduk dalang ora apa-apa, duduk dalang. Jangan gini aja. Oh, gini aja. Heeh. Anu mic-nya dipegang tangan kiri. Mic-nya, Terus? ini sama gunungannya digerak-gerakkan. Tak dodoki yo. Wah, Dang, yo. Oh. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing para pekang kang pratala lindu ping 7 sehari umap kang jalan idi pati hambantusi sirna larut terus pene Mas Apik nana-nanamu. nano Ya Sal ya, ki engko sampean dan nyapa tuh dedit-dedit barangnya. lah ini lho ben Oh, iya. cecek Aku tak ngendang, heeh ya toh. Tak Terus? ngendang, engko iringane muni. Hah? Nek wis iringane muni, engko sampean ngetokne dalang karo sinden iki. Engko iringane mandek lagi omong-omongan. oh ngono Ya. terus aku sing tak tokne apa Iki lho, Pak Dalang karo Bu Sinden. Oh, iya. Iringan sik ngetokne, nek iringane mandek sampean omong-omongan. oh iya Sembarang wis bahasa apa wis sembarang. Oke. iya Heeh.
Kok iku oh iya. Anu iki ndek enek anu to. Yo tak pasang nih. Sik tak noto. Iya. Ora. Sujar. Daduk yang piro ae kowe. Heeh. Ada lampu yang jadi saksi ya. Iya. Iki nglunggui bantal ki ra apa-apa to, Ora Mas? apa-apa. Kuwi yo nyat nggo lungguh. Ya jalan. Heeh. Nggo iki napa itu aja? Ya ngono. Dah anu sinden wong wedoke nek ngepraki malah banter lho. Nek kok iso? Lah kan renek ganjelane. Lek nggih sotek. Sik. Terokno aku, dok, terokno aku, dok, terokno aku. Lah ngono ya aku dodokane. Dok, ngono ya. Sik, aku tak rono sik. Sik ta, urung. Urung. Ya bar ndang. Sik, ya jar, dodok ngene iringane. Wis, metu wayang loro, nek wis mandek omong-omongan. Sembarang wis bahas apa. Ya. Iki mike gak mau ngono tak kene susu lho ki engko mike. Jan dadi wong penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumpeng iki. Astagfirullah Rabbal baraya Astagfirullah minal khataya Rabbi sidani ilman nabiya wa basidani amalan soliyah
subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku kang mituhu. Ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ya, Nduk. Ngendhoni swasana kang kenceng. Nggih, Yung. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturake rasa puja lan puji syukur kang jero. Kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Kang wis melimbarake berkah lan kenikmatan, wujute nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya, Yung. Nduk. Iya. Mokal tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Oh iya, nggih Yung, heeh. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian apa, Yung? Iki sowan ana ing para pepundhen lan sedulur kang lenggah ana ing desa Ngadipura, Kecamatan Wonotirta, Kadipaten Blitar. Acarane bersih desa, Nduk. Wah iya. Iki wis kelebu agenda rutin tiap tahun. Ngono. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure masyarakat kang lenggah mapan ana ing desa Ngadipura marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh nggih Yung, heeh. Iya. Dene taun iki, heeh. Awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh. Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah hebat. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa ya, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Penonton kebak wiwit sore, heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan. Ngono. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepundhen lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, Yung, heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepundhen Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nuni nggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nuni nggih Bapak Eko, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating Desa Ngadipura, Ketua Panitia Pak Kasun, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya, nggih ya. Uga ora lali ngunjuke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni kang sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, Nok. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak warsuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh, ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah, tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah.
ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya, luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma kinarya japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen biyung ngendikake asma kinarya japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura, nga ya apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah iya, kuwi nga ya. Bajute disesuwun marang Gusti. Muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun ghafur. Wah iya, Ngadi wis pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya, pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing Bersih Desa tahun iki, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya Mak, iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta dalang akbar sing disuwun mung Desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk Desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa? Wong mikul suket ngono lho. Lah iya, sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggondo bratan ing kautaman disingkat Astabrata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbak menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya, mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, ning lagu-lagu ya menikmati, hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentasana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayange piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancepne wayang ngene. Kuwi kok bar iso dikritisi. Oh, dalang nancepne wayang deglak kaya ngono. Oh, sing bener piye? Sing bener lha iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Wah, iya apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, mergo warga kene nek seneng Gatotkaca iki prada emas asli. Mang juta tak culne iki. Malah tawa wayang. Ya, iya luar biasa. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Kamangka lagi sepisan jiki, suguh gupuh lungguh aruh orang nguciwani. Tetitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh ngono. Dedaharane top, makeme enak. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah aku akhirnya nggawa HP, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget no aku. Loh anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk?
Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandhek kok, Nduk, dongaku banyu mili ngono. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing